Wewe tau kok ndak sepur po. Oh Gunung Merapi kok iso panganan. Wes penting lek kabeh nyangu huruf G kok. Oh Gunung Kidul barang kowe mau ora mesti G. Lha opo? Ana T barang. Kok iso T. Tiwul. Oh gak wong iki G kok. Mula kuwi ora mesti G ngono tuh. Iki awake desa Milangkori. Iya. Lah desa-desa. Uso mudan ngene iki tetep awake dhewe ya marang para kamulyan kawula. Nadyan awake dhewe bendarane utawa ngabdi ning para ketek. kok ngabdi engko kethek to. Lah iya nundarane dhewe iki kethek kabeh Lah iya to. Iki aneh ya. Awake dhewe kok malah ngabdi nang kethek. Lah ya kuwi. Lah nadyan ta kae iki para-para rewanda wanara dadi wakile Jumen Prabu Majapahit. Nah, itu ya. Ya. kuwi ya nah, tegese iki yo dadi sing dadi sembani yo Pukulun Majapahit kuwi. Lah ning derajate kethek karo manungsa, so. kewan kalau manungsa so. iki derajate dhuwur manungsa so. lho, Kong. Kok malah awake dhewe nabdi yang kethek? Nah. kok malah awake dhewe sing blonjo kethek-kethek kuwi? Lah, la nah, ning nadantuke wujute iki kethek. Heeh. Nah, uh. Ning nah, atine nah, uh. Terus pengabdiyane neng gone Bukulo Bukulon nah, ngungkuli menungso. Dadi malah Lah kae sing wingelit digolewati awake anu terus teko mangliyan kuwi numpak opo nah. coba? Ora yo mergo diketek di watu nggo mbendung. Lah kali nah, kuwi nah, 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 to. Nah, malah kae iso ngusungi watu. Ya ora iso. Lah malah nglempang sak so, wonge, wong, eh, wong mlaku e nah, malah ketek sing punya prikemanusiaan itu ya. Iya. <laughs> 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 ya ya. ya. paling padam Apa iki berketekan ora becik ketek berpi kemanusiaan. Bener, bener, bener. Lah iya to, baleni mau. Baleni bab ketek karo uh -huh. menungso. Iya, uh -huh. nek nah, ketek iki senengane mangane apa? Yo ya, gedang. Nah, terus kacang, kacang, kacang. Hmm. Terus neh, yo buah-buahan. Nah, saya nek kowe do ngerti buah-buahan. Nah, uh -huh. uh -huh. Tak takon. Uh -huh. Uh -huh. Padha mau huruf g ngono mau ta? Heeh. Lah nek iki huruf e m. M. huruf m. Contone pakai contoh. Buah-buahan sing huruf m. Akhirane pelem. Huruf e m. Mingkem yeah. tur -e m. M. Hmm. Yo. Langsep. mingkem, mingkem. Dadi buah Ya ora, jambu ki jambu. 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 Um. Lain jambu. Lain. jambu, lain. jambu ya nang. No, Sempet kan cari de mingkem to? Ora. Gedangem. Ya ora nang. Nah, nang ngene lho. Mo mingkem ning kurang sithik, apa? Jeruk. Heem. Wek mergo wis lambe mu ombo kowe muni jeruk. Ngono no, jeruk. Ora. Lah apa nek sampean apa? Asem. Ah semu. Heeh. Terus sing diingu ki kene ne. Semongko. tak sisan niku. Bosek ta urung mingkem rungokno sik. Semongko enom. Ya potrane gedang enom Ya sakarepmu pokoke aku muni semongko enom. Sik, he. Kowe ngerti ora? Apa gunane iki? Kegunaane Iki babat, hah. diwalik gedhik, hah. kekrek isih kangguh. Lah iya, iya, babat. Eh aja. Gedhik. Eh, aja. Ayo. Lah iya, kuwi nek nembak. Nek lume kaya ngono kuwi Apa? Jeruk. Jeruk kan mengo. Anyep. Piye, yeah, piye? Yeah, yeah. teru uh haa -huh. anyep sale so, like, kok kulkas kok <laughs> oh iya ya <laughs> yeah. ayo nembang lalagolanen ae gandeng awake dene ning desa-desa heeh ento pirang-pirang kutane ngono panganan pirang-pirang pirang-pirang heeh bawone bangsane panganan jajanan ning kutha solo monggo oh wong yeah. mulut-mulutmu <coughs> <muda>. dhewe <coughs> <coughs> tindak solo Lai. tindak salah, aja nganti lali jangan sampai lupa dahar cakar ayam margoyudan oh ayam. yen sumber sate kambinge sate sumber oh ya Dan neng klewer tengklengipun soto uh. ayam protelon ngading oh tiba iya yen pasar gedhe mriko ngunjuk dawet ayu weh ya neng Keprabon betul nata suman sing kondang jarene Srabi Srabi yen sate kirek ombang lho iso iso isone ki lho jajanan kok opo lantho disebutke wong sing kondang Kompang kuwi gode Pak Muli sari ketid gedhi-gedhi. <occurs> Langganan ajake <ngay> kulino, kulino. Caping <serving> kutho ngono ana ora ana. iso digawe. <digest> <Enfin wanita> Nek kutho ki ora caping, Topi <theo> laken. Laken kuwi. Dadi beda-beda ya topi konon-konone. podho neng sirah, heeh. Nek neng desa jenenge caping, ha. Neng kutho jenenge laken. Ha. Wiyen ngono podho-podho karo rambut kuwi ya. pada kepiye? padha rambut, rambut. Uh -huh. Manggone beda, manggone beda. Aku ya tau diomongke cah cilik-cilik kuwi. rambut, uh -huh. rambut. Uh -huh. Nang dhuwur sira, sira. Nang uh -huh. padha-padha rambut, alis. Alis. Sing kene godhek, nyirung, bengos. Nang nggo mata, idep, idep. Ah. Uh. Nang kene? Bujawez. Jadi jenggot, jenggot. Nah, nah, neng kon ya, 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 nah, simbar. Nah, nah terus <laughs> Terus nenggon anu? Dan anu simbar nenggon dodo mau simbar. Simbar. simbar, simbar. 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 Menyiru kan bengos. Dadi simbar kuwi rambut sing paling isor. Ya jane ya anteke mung neng kene. Nah, kok anteke mung neng kamu Kok anu. mongko ngisor sih ana lho. Oh, no. oh. Ana. Ana Aku dia ane eh, jenenge apa jempol rambut jempol <laughs> rambut jempol kuwi jenenge wulu cumbu wulu cumbu ah, cumbu iki uh, nek ora menggat nek pas lungguh ya ora sida cumbu kuwi uh, arane oh, arane rambut hmm, wulu cumbu bener hmm. ene mulo maneka warna rambut rambut, rambut. nadyan padha-padha rambut Neng beda jenenge beda manggone we beda jenenge padha karo mau kudung nek ning desa caping Neng kutha Topi. Topi utawa laken, laken. Hmm. Nah. Mula sing jenenge kabudayan. Mm Heeh. -hmm. Uh -uh. maneka warna. Maneka warna Mane padha karo Ayo. Indonesia utawa Nusantara. Kanggo budaya kuwi ndadekake rumakete utawa dadekake kekuataning bangsa Indonesia. Pement satu bangsa. Bener. Najan to kondisine Masih pandemi COVID-19, ini nyatanya RRI Kutasolo iso gelar kabudayan ganti penonton dengan protokol kesehatan ketat Mula-mula pandemi yang menjadikannya Pandemi Pandemi eh. Laya, pademik. Laya, pademik, COVID Pandemi Pandemi Lah ya, pandemi itu yang COVID-19 to Pandemi Pandemi gue menyebabkan COVID-19, dua anak jenis corona, menjadikannya orang-orang di dunia Pademi kuwi. Pademi kan bojohannya COVID kuwi. Dwi anak jenisnya corona nah. kuwi. Kamu ngetoknya perah terus. Kamu ngokek kuwi. Mantu, nanti ngerti mantu, nanti. Mantu kenapa? Kok? Oh. <gir> We ume. Wajar <gir> dari <gir> rumah ke sana ke. Dia, dia, masker. Iya. <gir> Pona jaga jarak. Nah. mulane mulane nadian toki pertunjukan digelar tapi tetap hmm. menggunakan skala protokol kesehatan hmm, ketat. Wong dicontoh RRI Surakarta kuwi. Jenenge COVID lho. COVID ya. iki lak C O V I D. Lah singkatan C. cuci tanganlah selalu. Oh. O ora lali nganggo masker dan jaga jarak. Nah. Oh. V vitamin E, vitamin D harus tetap kita minum. Nah. I imunitas tubuh harus kita tingkatkan. Wajo. So. D, dungom ring gusti benti paringi selamat lan sehat. Oh, amin. Mulo ganjengane songolas. Kok iso? Songolas kini ubur siji karo songo. Songo. Oh, oh. siji karo Siji tegese menungso kudu duma mbah ring gusti senyepto jagat. Ah. Songo menungso aku duisono tupi baba nowo songo. Papa nawa sanga iki -na loro. Loro, ah. ji loro, kuping loro. loro, papat, ah. irung loro, ono tutuk siji. Itu. Heeh. Nah, aku ngetinggone lali jenenge aku. Sing loro kuwi, sing loro kuwi, jare sanga. Lah iya, loro. Pat loro, kuping loro. Kuping loro. Lurong loro. Tutuk siji, pitu. Nah, sing loro tak foto, tak kirimke kowe Nek kowe nek nang omah aku didono ya. Tak kirimke kowe tak foto ya. Informasi kok ora lengkap. Ya yo pancene ya wis kaya ngono kuwi. Pancen ya kudu ditata samubarenge. penting imunitas tubuh harus tetap terjaga. Selalu menjaga kesehatan kebersihan, selalu berperilaku hidup bersih dan sehat. Amin. Asine hikmai yo gedhi banget. Hikmai, hikmai kuwi penting kanggo ngatangu awake seniman ah, toh, ah, seniman ki mbiyen ah, Jangan tanggapan rame ah, nganti dol lali ibadah bener, lali karo gustine ah, ah, karo tanggane we lali tanggane ora tau srawung apa meneh kok tanggane karo anake we lali saking petarise petoke mung nek sore tok ah, lah bareng um. Gustawa Baren menyu kuwi Gustawa ngelingke eh kowe aja kelena kowe do eling aku Hmm. barang diparingi pandemi ah. kabeh to eling heeh ah. manembah mring Gusti mithut kapitadosane dewi-dewi ah, bena iya iki sing hikmahe gede kanggo bojoku bojomu kena alhamdulillah aku ra tanggapan rong tahun iki bojoku tambah kreatif dadi ngapa dodolan laris weh yo malah ya, ekonomi no? kreatif e Tadi so, so itu orang so apa ngebot boti wong lana. Betul. Jadi ini bener, iso usaha, bener, iso dudulan, yeah. iso, iso ekonomi tetap terjaga. Iya, Membantu menjaga perekonomian, Jaga, perekonomian nah, rumah tangga. Iya, just ya, Betul apa deh? Atau TV, atau kulkas. <laughs> anu Gong. wi anu kisah saja lagi, kini bocah lagi rapati anu, rapati cetok. Petrok kini mau Kang slupan kethek opo dhek? Lah ya rumah sawu kok. Kowe bojoku iki wong pinter golek date lho mangsamu. Carane wong pinter golek date? Mosok aku ndak kok date ning endi ketemu lho. Wis ora golek date wis. Ya ndang ndrigis bojomu kuwi. Wis ora cengengesan, saiki ayo padha nutukne gawean. Nutuk gawean? Lah iya no. Wis. Sowan Gusti. Lah iya ta ya. Nek diseneni bapak ta ya. Iya, Rama kuwi timbangane dadi dadi rekocane dhewe. Ayo. gandeng kabudayan nganggo joget ayo terokno oh iya iya sik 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 oh piye nek sap gagan kok ngene iki piye nek nge aja ngene tanganmu lah piye piye nek kan melu boso aku ya kan melu tekle ngene oh. kowe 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 aku paling bambangan elo Aku ajari. Ngajari kene, ndak Aco banter-banter. Nyantel iki piye, tulungana dah. Kecantik Mabur semampir.